Sri Kandi Jatisari Budaya nggih. Nggih, mbok menawi wonten kirang saha boten nyupranani kangge penggalih panjenengan kula nyuwun agunge samudra pangasami. Ngoten Jatisari atune isik belajar. Iki pentase perdana. Pentas perdana pramila upama enek solah bawane sing ndak nyepranani nggih kula nyuwunaken nggih sugeng kondur Bapak Carik Mas Dimas Pak Muyanto nggih sugeng kondur ya yang punya Gilang Motor Mulyasari nggih Mas Tato matur suwun Mas nggih Mas Tekat nggih ngapunten nggih Pak Dan nggih ngapunten nggih menika Jatisari tasik belajar nggih nyuwun dukungane Mbah Lurah nggih matur suwun Mbah Lurah nggih nggih disangoni Mbah Lurah neh mang wis padahal ya alhamdulillah barokah Mbah Lurah mang wis padahal iki disangoni neh Mbah Lurah luar biasa atus sing duwe Mulyasari Desa Wisata ya kuwi Mbah Lurah dengan adanya Mbah Lurah Agil ya Mulyasari Desa Wisata Mbah Lurah Luobo engko neh Mbah engko bali oneh neh iki ning di parane mesti lek ngono iki parane penak mesti parane mbuh ning ndi padahal mang ya wis tapi ya alhamdulillah neh nggih ampun kesesok kondur rumiyin menika tasih kathah ingkang dipun suguhaken dumateng panjenengan sedaya mengke wonten putra-putra panji-panji dari Jatisari Budaya dan juga ada bapak-bapake tari Jawa jaranan Jawa menika sekaligus rampok caleng rampok barong Mas Ece alhamdulillah rame nggih alhamdulillah nggih yo eneke Jatisari ki yo ngene iki lek enek kurang luwe yo sepurane bene Randy sane mek bene atau eneke yo mek ngene iki bene lek kurange sik akeh Jatisari sik akeh mulane kabeh njaluk kritike panjenengan sedaya ambreh Jatisari ki iso luhur iso gede iso ngrembaka kuwi piye kritike panjenengan sedaya monggo kula tampi kawula tampi sedaya upama MC-ne sing ndak pas MC-ne ndak matuk ora apa-apa atuh eneke yo ngene iki Jatisari iki bene atuh eneke yo ngene iki yo terus piye neh bene MC-ne ndak matuk atuh yo eneke MC yo iki yo upama aku ndak tinggal ndak apa-apa loh demi berkembangnya Jatisari bene upamane drama ndak matuk Randy ndak digawe dower ndak matuk dower ndak digawe ra apa-apa ya wis kabeh semua masukan kita terima semuanya demi berkembangnya Jatisari Budaya demi mengangkat budaya di Desa Mulyasari begitu nggih ngoten ta Pak Kayes lah iya iki lepe akeh enek sing Taiwan, Hong Kong, Jepang. Terus sing endi kuwi Kalimantan. Terus Sumatera hadir kabeh malam hari ini ya. Tak deloke, tak incenge engko kadung tak siarne ki urung siap. Iya ki, yang sudah siap pada kesempatan malam hari ini Panji Putra. Panji putranya dari Jatisari Budaya. Nggih. Yuk. Mari kita simak bebarengan bagaimana solah vokalnya, solah kridone Jatisari Budaya. Yuk, Panji Putra Jatisari Budaya. Yo. Hey.
Budoyo masih bebarengan Anda semuanya. Bersama Mas Butet. Jati Sari Sentosa. Yo, Jati Sari Group. Jati Sari Toko Bangunan Mas Roy. Jati Sari Mebel Bapak Muhammad Sutadi. Jati Sari Gerabah Ibu Kitoyo.
kaya ngene lakonku yen apa aku
mudono